manuk pas dalam berian kahanane donya pancen werna-werna ana awan ana bengi wis gandenge apa pancen wis dadi cobane pasti saben dina mung rekoso tak lakoni aku percaya yen nasib bakal rubah diparingi rezeki kang turah-turah nasibku ketula-tula aduh ibu paringo berkah pandonga nasib keloro-loro nasibku aduh bapak nyuwun tambahi pangestu tak pasrahne kabeh iki marang Gusti muga-muga mentasing lelakon iki aku percaya yen nasib bakal rubah diparingi rezeki kang turah-turah sampun cuma sakinipun para kadang putra saking kutha Trilestari punika setunggal tari kepang pegodor Bakari Mugio Pinaringan Sen Bagas Kuarasan selalu menjadi pelestari budaya terkhusus Kuda Trilestari anggenipun jarangan pegodor punika ngantos kirang baka Bakari nggih wis pokoke donga dinunga jenengan pinaringan sehat panjang umur badalang jane dengi ning festival teater iki lho semoga-moga tahun depan ya. Yes. Para pamirsa, para dulur pademen Sri Jaran ingkang saweg ganti samapta diri ingkang satuhu dan kehormatan sampun kalampahan setunggal tari jaranan pegodor ingkang sampun kamdarsa lumantar sawana wonten karsa dalem panjenengan ingkang badhe kamdarsa